Gatot Kaca bagia ning palangares Prabowo Latambi pembagianipun jeng ramat soang sudah konjuk sembah batos kudu tak terima Gatot Kaca primen kabare kadangmu jadi pemimpin ning Astina bosele ngaturaken matur kesuwun ayu meng negara tentreme hambaraya rayi Prabu Anontang mimpin margane kula dugi mriki sedunggal kula ngaturaken sembah bakti pinggaliye kula ngemban sabdane wong dadi raja perintah yang terus pemimpin kula keke nyambut pedomane Ijeng Rama jimat layang kalimah sate kangge tameng tedenge rayi Prabu Anontang matur kesuwun mamacene matur kesuwun Ramya Wira Pandawa Yuga Kosa Ritekeng sang Pandu putra Kabibrama wanging Kabibrama Gangunira lontek kinalaba di Dening Resi nyelang jimat layang kalimah sadegi eling Gatot Kaca yen jimat tegawa ning Astina berarti Pendawa ilang komala lan wibawa dakat semono njaluk ijine aja ning Rama kudu ning Kakang Semar sebab jimat pun milike Kakang Semar sederma isun wong kepitipan wisake hulungaken anakku Gatot Kaca yen diperintah pantang gagal eman dadi benteng ning Astina yang diperintah Bliasil blesake anak wong tua melu ke gawa-gawa kongkon diserahaken wisake hulungaken yen Kakang Semar ngrungu aku kang tanggung jawab
Semar aja maning jimate najan jiwae wong Pandhawa sing kuwasa. Ya wis trimanen Gatot Kaca. Maka tulisan